Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati Sultanul Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirahul aziz. Wa ala mana wasalafus sholih wa ala mana wal hadirin wal hadirat. Fi hadzal majlis wa kullu niyatin sholih wa husan ila ruhi jami ahli kubur fi hadzal qurah majing wa mahawalaha wa man hadaru fi hadzal majlis al fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lijami'il mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa duriyatihi ajmain amma ba'du. Parsanipun poro alim, poro kiai, poro sesepuh, binisepuh ingkang tuhu kita mulyaaken telah kita derei langkung-langkung panjenenganipun al-mukarom Bapak Kiai Dahlan Al-Haj ingkang kita hormati dateng para habaib ingkang rawuh wonten ing siang menika ingkang kita mulyakaken panjenenganipun al-mukarom para kiai ingkang hadir Romo Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi minangka dadi guru kula lan panjenengan sedaya ingkang kita mulyakaken panjenenganipun Bapak Muhlisun, Pak Kiai Mahmudi, Pak Kiai Ali, dalasan Pak Kiai sapa meneh ya? Ali ya. Sedaya mawon ingkang kita mulyakaken, sedaya mawon ingkang kita hormati. Alhamdulillah ingkang sepisan kita ngunjukaken raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing sonten menika kita dipun paringi nikmat sehat wilujeng tanpa manggi alangan satunggal kemenapa waget nderekaken inggih menika selapanan pengajian ahli tarekah Al-Mu'tabaroh An-Nahdiyah wonten ing ranting kecamatan Bandungan. Alhamdulillah sehat Allahumma amin. Shalawat dalah salam mugia kunjuk dateng Gusti kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan binjang dinten akhir menika dipun panggihaken lan muga-muga diakoni dadi umate Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kita mulyakaken, sonten menika panjenengan nderekaken selapanan minangka dados kewajiban tiang Islam ingkang Kanjeng Nabi ngendikaaken inggih menika talabul ilmi faridotun ala kulli muslimin wa muslimati. Wong wedok wong lanang niki menggah Kanjeng Nabi sager dados tiyang Islam kedah inggih menika nggadahi kewajiban pados ilmu. Ngelmu menika saged kita sumrapi, ngelmu menika napa mawon ngelmu ingkang saged manfaati menika penting kangge kehidupan manusia. Para rawu tiyang ngaos menika menawi wekdal-wekdalipun sura
ngengetaken dateng inggih menika pengetan tahun Hijriah enggal. Mangke menawi Recep mengeti ngeling-eling karo sing jenengane Isra Mi'raj Nabi, njur wong desa biasane kita menika biasanipun nganggep inggih menika Rejeban. Reh dene sak menika wulan Rabiul Awal niki setiap wonten ing pengaosan menika ngimut-imut wiyosan dalem Nabi Agung, sebatan wonten ing tanah Jawi menika ngendikaaken muludan. Napa Bu? Mulut ki apa? Kok cangkem. Pokoke muludan. Menawi wonten ing wulan Rabiul Awal kita nderekaken muludan. Sebab nopo? Maulud karpe niku arek muni Rabiul Awal, tapi kon muni Rabiul Awal niki angel wong-wong awake dhewe kan nuwun sewu. Rabiul Awal angelan penak muni mulut. Mulut bodo mulut badhe lawal Recep ruah poso bodo. Ayo. Para rawuh, wontenipun tiang mulut dan mengerti Kanjeng Nabi niki ora sah digolek-golek dalile. Wong arek mulyake Kanjeng Nabi kok mulut dan ra ono dalile. Lak pekok lho niku. Nggih. Mboten sah. Wis wujud jenggereng cetha wong mengerti niku lak ngiling-ngiling. Lah ngeten to, Pak? Lak ngiling-ngiling. Wong ngiling-ngiling ki lak men kelingan. Mula kala wau kula didangu kali Mbah Dahlan niki panjang kula kan mangkat nuwun sewu. Kala wingi sonten kula kesah dateng Jogja jam 3 nembe dugi griya. Jam sekawan kula kesah dateng Kudus, tekan sak niki urung bali. Engko bengi saya tanduk meneh Mbah Dahlan ngendika kangge garwane kapan? Pokoke pun kula tinggali foto ngoten iki lho, Pak. Kan eling, ngoten apa? Lah, mulut dan menika minangka ngemut-emut dateng Kanjeng Nabi. Lah wong ngemut-emut kok dadak ngokai dalil, lak rese to niku. Golek-golek lho niku. Guayane cok Islim. Saking islami ya. Tonggone awake dhewe sing ora seneng muludane lak gawe muludan ra ana dalile wah cok Islim lho. Mboten sah. Nggih. Muludan menika pun cetha. Nuwun sewu menawi barang sae menika wonten sing alasanipun nyatane biyen sahabat niki orang anake. Sahabat niki pun sareng karo Kanjeng Nabi preso saben dinten inggih menika adepanipun derekipun dateng Kanjeng Nabi umpama ora mulut dan kelingan. Nene awake dhewe Kanjeng Nabi seto sampun dangu sanget tanpa dieling-eling ngeten iki kan mboten kemutan. Tanpa dieling-eling mboten kemutan. Kalau anaknya dianak ke muludan, men ke linga. Cabi, niki wis ora sah digolek dalile. Wong muludan niki lak ngraos ke binyah, sebab wiyosan rawi pun Kanjeng Nabi wonten ngalam donya niki. Sing cetha Kanjeng Nabi, rawu wonten ngalam donya, pun dipun ngendikaaken. Kul bi fadlillah wa bi rahmatillah. Fadalika falyafrah. Wa rahmatillah niki duweni tafsir menawi Ibnu Abbas anggenipun ngendika
rahmatilah niki ya Kanjeng Nabi ingkang beto rahmat. Kanjeng Nabi rawuh wonten ing alam donya niki beto rahmat. Rahmat niku napa? Rahmat ki bojone. Bojone sapa, Mbak? Rahmat iki welas asih ingkang dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan sedaya. Mila alhamdulillah. Menika pun paringi kok Kanjeng Nabi rawuh niku jelas nganggo rahmat. Lah, Quran anggen ngendikaken inggih menika kul bi fadlillah niki memang bener. Bi fadlillah niku maknanipun nuwun sewu teng mriku kan ilmu. Lah wong kok oleh ngelmu, wong kok oleh rahmat. Fadalika falyafrah, mula kon bunga. Lah nek ana wong kok muludan kok ra bunga, berarti atine kotor, ora cetha. Ora islim. Nggih. Okay. Aja meneh kok kaya ngoten tiyang sanes ingkang agamenipun mboten nderek dhateng Kanjeng Nabi mawon nuwun sewu. Kala rumin wonten tiyang ingkang sanes agami Islam tapi nyembahipun mboten Gusti Allah, tapi begitu mireng dhateng rawipun Kanjeng Nabi, piyambakipun ngetingalaken bunga. Sinten? Abu Lahab. Pak, Abu Lahab niki begitu dipun kabari kalian budakipun. Budakipun menika lak matur nek cara wong mriki Abu Lahab wekdal menika wonten bayi ingkang lahir saking Ibu Aminah inggih menika pun putranipun Said Abdullah. Menika sak menika wiyos, sak dek sak nalika begitu dikabari atine seneng Abu Lahab niku. Ke Abu Lahab wae iso seneng apa meneh sing awake dhewe ora? Ora Abu. Ora Abu Lahab. Senenge kan senenge Abu Lahab niki padahal nuwun sewu ten Quran niki lak sampun dipun nas pun ngendikaaken nek Abu Lahab niki ahli neraka, Mbah. Bu. Bu. Abu Lahab niki dinas teng Quran kan pun sipataken jenengan apal ayate tabat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu. Terus ki. Ra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum mim masad. Saayat nerangke Abu Lahab. Karena nopo memang wis dinas tapi Abu Lahab punya keistimewaan nek muni dina Senin Abu Lahab siksane diganti siksane diangkat diwehi keringanan dening Allah Subhanahu wa taala namung setunggal inggih menika mergo remen nalika lahire Kanjeng Nabi. Anggenipun remen niki dipun ketokaken, Pak. Pak. Jenengan nek remen cok diketokke mboten? Karo bojone seneng lak werni-werni to. Ana sing ngetokke tukokke saya. Ana sing ngetokke pinginane gek jaronan Gus Dur ke ditukokke daster ngoten ta, Pak. Mbok iki tuku ya ora apa-apa sae, wong niku ngetingalaken kok. Nggih to. Pun ketingalaken dhateng keremenanipun Abu Lahab anggenipun ngetingalaken remenanipun Kanjeng Nabi miyos menika sekaligus budak ingkang ngendika saiki ana bayi lahir saka Ibu Aminah budak niku sekaligus langsung dimerdekake. Hu. Saged dipun tampi mboten, Bu? Pak. Saged dipun tampi? Nggih. Niki anggenipun ngetawisaken remen niku jelas
langsung diketokke. Saat itu budak sing laporan iku langsung dimerdekake. Mula wong kok muludan iki nuwun sewu. Kok ana sedakoan, onjo-onjoan, dibelehke lele. Gitu. Bau napa niku, Pak? Telur. Rapopo ngoten niku. Kacek sithik ngoten niku lho, Pak. Matur nuwun, Mas. Niki nggih kula, Mas. Wis. Pokoke engko tak obiri kabeh, Mas. Nun sewu, Pak Kyai. Nggih. Niki wong si pidhato kula kok sing diwehi mengan tok ya, Pak. Beb ngapunten nggih. Bon. Kula terasaken, Pak Kyai. Ngetingalaken bingah dateng wiyosan dalem Nabi Agung, budak niku langsung di napa jenengane? Merdeka. Mula wong kok muludan ngetokke bondo, wong muludan ngetokke kanggo sedekah. Niki sampun ajaran wit riyin. Cuma wong-wong saiki mawon sing ora patek ngerti. Wong-wong sakniki mawon sing cok iyik. Apa-apa anggere aturan sing wis mlaku nanggon NU kok ora bener. Wong awake dhewe iki jelas sing dituruti niku sinten? Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Asbah, kurang apa ngalime cobi. Yo, Mbah Wahab priatine kaya napa ngantek nuwun sewu nalika suwita wonten panggenipun Mbah Khalil Bangkalan rumiyin. Jenengan kan ngertos Mbah Khalil Bangkalan niki dados gurunipun para ulama-ulama ingkang wonten termasuk salah siji Mbah Wahab. Mbah Wahab Asbullah anggenipun kondur saking mondok. Nuwun sewu rumiyin wonten priatin. Priatinipun biyen, Mbah. Mbah Khalil niki lak setunggal wekdal kan nuwun sewu teng mriku sedih. Mbah Khalil kendel mawon sedih. Poso Mbah Khalil sedih, Mbah Wahab niku ngendika, Mbah Kiai, "Kenging napa jenengan kok sedih?" Biasanipun mboten mekaten, aku le sedih atine rapate mirno. Sedih aku ora krana apa-apa. Kae lho, Mbah Nyai kuwi maesuk ali-aline ilang. Ngoten iki lho. Bu, Mbah Nyai ali-aline ilang, gejekur nang jumbleng, Mbah Khalil nderek sedih. Ora kaya bojone sampean. Bali telung dina wae. Ora bali telung dina wae teko. Piye, Mbak De? Luweh. Coba bojone sampean lah. Ya Allah. Mbah Khalil romantis mboten ngaten ali-ali ical mawon nun sewu. Derek kesini sampean ndak wis tau sandale ilang sing lanang. Oh, malah biasa lo rewel mau rasa untuk menah ngono. Usuh cuk nyeker ngono ta. Ora jero muni sik, Dik tak goleki. Cok muni Dik apa muni biangmu? Hah? Mbokne. Ora sembodo mbiyen ki arek oleh yo. Sayang-sayang tukoke sego goreng nang Bandungan. Tukoke klengkeng yo. Masya Allah, saiki ilang sandale mau nanti malah disentak. Malah seneni ya, Pak ya. Pun kula lajengaken. Akhiripun tanpa sepengetahuan Mbah Khalil, Mbah Wahab kula wau mandhap dateng jumbleng goleki ali-ali, ali-aline Mbah Nyai. Wong jenengane jumbleng nuwun sewu, isine napa, Mbah? Toyo karo apa? Bekas sate, bekas pecel lele, bekas yo kuwi mau ngoten lho. Ya. Tekan isuk digoleki resik ngantek dikoret-koreti mergo goleki ali-aline Mbah.
akhiripun ali-ali niku tu mencep wonten ing mriku ketawis. Bawahap matur, Mbah Kiai, nun sewu ingkang dados penggalih panjenengan mboten wonten ing mana mboten ngremenaken napa ali-ali menika kagunganipun Mbah Nyai dipun ngatenaken. Sinareng pun dipun aturaken bener, ya kuwi ali-ali kuwi kon Mbah Nyai sing kowe le golekno ndi kok iso kala wae dalu badanipun matur kula koras jumblengipun. Kuwi semono gematine karo guru. Semanten le khidmah karo guru. Ngerti sebab guru niku sing arek nyantol, sesuk sing arek nyangking karo awake dhewe tekan sok muga-muga nang swargane Gusti. Mula penak-penake niku alhamdulillah kaya kula lanjenengan iki, Pak. Duwe guru sing iso nyantol Allahumma. Sinarepun ngaten Mbah Halil ngendika, "Bunyai napa niki leres sing digoleki lak niki to nggih. Lha sinten ingkang nempoe Wahab. Niki wis dumugi ngoten Mbah Wahab ngendikaken, "Wis kowe saiki bali." Mboten Mbah Kiai kula dereng saged bali. Nggih, Pak. Akhiripun wangsul. Pun. Mbah Wahab akhiripun kundur. Wahab cukup lek kowe ngaji saiki kono bali. Sesuk bakal kowe arek ditutke karo wong sak garut termasuk tekan Mejing karo nggon Mbah Dari. Budini. Pagedangan. Ayo maksudku ki yo gedangan kuwi. Ya Allah, ya Karim. Bu. Semanten anggenipun suwita niku ngoten niku. Sok bakal derek. Tapi pancen bener. Habib Lutfi niku lak ngendika wong kene arek hasil apa? Siji sing penting ngurmati karo wong tuwa. Nomor loro malah meneng ngendikanipun kepengin dadi wali sing penting ngurmat karo wong tuwa. Nomor loro nderek dateng guru. Pentingipun ngaten menika, Mbak. Cobi menawi kita tingali estu. Wong nderek guru niku mboten mesti selamat kok. Nggih, Pak. Estu. Kula riyen niki nuwun sewu gadah dongeng wonten santri. Nggih. Santri niku bodho. Mondok pirang-pirang tahun. Fatihah mawon mboten hafal, Mbak Kiai. Ya wis apale mek Fatihah niku ayat-ayat niku mboten nate hafal. Bon. Bodho tenan. Ora tau apal apa-apa. Tapi jangkauane himae gedhe. Kepengin dadi mantune Mbah Kiai. Kira-kira iso ora, Mbah? Kira-kira iso ora ngoten iki. Mantep akhiripun barek dateng dawuhe Mbah Kiai, akhiripun panjenenganipun menika sing kepengin dadi mantune Mbah Kiai. Niki nuwun sewu. Ten mriku niku wis pokoke bodho rapopo, tapi cita-citaku kok aku eling yang Allah, engko Allah sampe piye sing arek ndadekke. Gusti Allah ngridani. Estu dadi mantune Mbah Kiai. Mergo golek berkah kon ngopo wae ya gelem, wis unduk patuk, wis pokoke Mbah Kiai ya wis lah goblok ora popo, sing penting manut wong saiki sing pinter-pinter. Jelai itu niku. Nek le pinter-pinter tapi ora manut. Mosok karo wong marang tuane wae. Anu kleru, Pak. Ayo wis bae. Nggih, Mbah Kiai matur nuwun. Nek wong berkah manut karo Mbah Kiai senajan bodho iso dadi mantune Mbah Kiai. Asal ndonga wong awake dhewe ndonga niku nek tenanan mesti dibayi. Ora ono perkara niku sing ora iso. Nek Gusti Allah kok wis maringke, kula yakin sing penting metenteng niat muasalah
karo Gusti Allah. Rasa dadak kepiye-kepiye. Kiai, kula niki nek ndonga kan mboten saged sae. Ra popo, sing penting pokoke ati niki muasola. Wakre ndonga tenan. Dadi mantune Mbah Kiai, sak sampunipun pun dados mantune Mbah Kiai, setunggal wekdal Mbah Kiai niku tindak. Setunggal wekdal Mbah Kiai niku gerah. Badanipun gerah, mboten saged nginggahi. Siang kala wau nimbali kalian sinten? Mantune sing ora sing bodoh ora apal apa-apa. Mantune timbali, mantuku nggih Mbah Kiai, ngene aku masuk angin, tulung kok mulai luhur tekan maghrib, tekan isya dunggahi. Nek maghrib karo napa? Nek luhur karo asar aman. Akhiripun bakda dhuwur gawe pengumuman. Santri-santri kabeh nggih Gus, mantune Mbah Kiai. Dawuh Gus ngene. Bapak ngersake sapa sing tulisane apik, engko arek diwehi hadiah karo Mbah Kiai. Mula saiki tekan asar, ayo do nulis api-apian surat iki karo ayat iki jur karo Fatihah. Dadekke siji. Wakipun santri wabeh asturi nulis kabeh. Wong arek dipresane Mbah Kiai kan tulisane ora waton. Wakipun ditulis sing sak api-apike. Begitu ditulis sak api-api rampung, asar Gus sampun rampung. Ya wis. Ngene. Engko arek wis digolek. Wah, iki sing apik gonso kula, Gus. Wis. Iki sing paling apik tulisan iki, insyaallah engko dipilih karo Mbah Kiai, wis pengurus dadi. Sopo sing paling apik tulisane? Niki, Gus. Nggih. Wis kono templekke nang pengimaman. Akhiripun pun templekke dateng pengimaman, templek plek wonten mriku. Yes. Asar aman, luhur aman, maghrib alah mantune kiai mosok ra iso. Ayo sing penting lak wis aman ana tulisane apik tur cetho. Iku jaman biyen. Tenan maghrib Allahu akbar Allahu akbar wis rampung adzan qomat. Wah, guse kan nuwun sewu arek ngimami ya wis pede to. Wong wis ana tulisane. Wah, akhirnya tenan, Pak. Mlaku nang ngono. Sawu suhufakum. Monggo bar sing rampung. Wis tenan ngangkat tangan. Allahu akbar. Wah, wis ora ana apa-apa. Rapal ning sing ana tuli sale. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rampung ganti ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha walaili idha saja mawaddaka rabbuka wa ma qala. Ono angin. Wangine gedhe buk tulisane. Ngedhiar iki ya. Arek opo iki? Akhire meneng. Agar apa? Meneng. Begitu meneng rampung, cep. Melayu dhek. Wow, melayu, melayu kabeh makmume bubar. Wah, sing paling kentun Mbah Kiai. Awake lemu, nyenggol caguk, bruk langgar mbiyen kan betul. Betul. Napa niku? Pring. Sing kweri nyunggul cagak cagake ambruk sak musalane ambruk. Wah, santri-santri do ngajungi jempol karo gedhek-gedhek mantune kiai. Hebat apa to? Ngerti nek muni langgar arek ambruk ngimami kok mlayu. Di
Iki santri hebat, jajar. Ngerti lah amre ambruk niku lho. Mlayu deh. Mulu kemantepan hati. Gus, alhamdulillah matur nuwun. Jajal nek kula ora mlayu mau lak kembruan. Wabeh do ngalem. Mulane arek goblok kaya ngopo? Mbah Kiai kok milih dadi mantu. Padahal leambruk mergo sing. Nah, iki dongeng ngene iki sing penting pokoke mantep. Sampe rasa wigawi iki melu tore kok dadak. Iya yo beneran ora yo. Arek teruske apa ora? Ambel gedes. Mantep nang ati ngopo? Urusane gampang. Kula nggih ngoten. Kula niku nderek kiai, nderek abake, apa meneh nderek abek, wah saking penake. Nek jenengan ngono pinu arampung saiki kenal, ambek kenal abek niku senenge ra jamak barokah. Sampeyan nggerek sok nang swarga kula biyen wis tau kenal. Beb melu beb ngono. Tenang wae. Ya Allah, ya Karim Bu. Mula sing mantep nggih Bu nggih. Pokoke dongengi sing mantep ora sawiga-wigi. Ngoten niku nggih. On. Wangsul aku jam 4, Mbak. Ya. Oh. Terasaken nggih, Mbak nggih? Lanjut. Para rawuh. Abu Lahab ingkang namung remen tok kemawon. Niku wis dikeki siksane cetha. Nang kono diangkat siksane. Niki mung remen tok sedina niku tok niku. Sedina. Apa meneh awake dhewe sing bendina. Insyaallah, Beb. Bendina niku maca selawat. Monggo wong kok maca selawat nggih, nuwun sewu. Wong maca selawat bisa lek langsung dibalesi Kanjeng Nabi to. Sallallahu ala Muhammad. Sallu alaika. Mula nek sampean kok maca selawat pisan mesti ya wis ora-orane lah wis. Mantep matur ki Bebe. Mantep to niku. Mantep ora mantep ya sejek pokoke teko melu wae. Ngono. Santai wae. Allahumma amin. Ya Allah ya Karim. Bapak Ibu ingkang kita muliakan. Mila rawuhipun Kanjeng Nabi kados ayat ingkang sampun kula aturaken kala wau. Kul bi fadli ngucapke keutamaan bi fadli bi makna ngelmu. Nek panjenengan wis oleh ngelmu, falyafrah mongko bunga siji. Loro, anane rahmate Gusti Allah, anane rawuhe Kanjeng Nabi niku minangka rahmat, tetulung kanggo awake dhewe. Cobi sak badaripun Kanjeng Nabi rawuh, nuwun sewu syariat niki enteng. Kewa. Kula maos dateng setunggalipun kita mergo sak daringipun Kanjeng Nabi miyos niku syariat niku abot. Tiang stri bu. Jan nyenengke ngono. Ya karo bojone ya ngono kuwi nek diceluki. Ra ngandel. Ngopo? Para rawuh dados akhiripun nggih Mbak, nggih Bu. Nalika Kanjeng Nabi dereng rawuh niki, syariat niku abot. Wong wedok niku nek haid, wong wedok niku nek nembe alangan, ngapunten ingkang kathah, niku syariate niku ra kena jejer wong, ra didheweke, turu bareng ra entuk, srawung bareng ora entuk. Jadi begitu jenengan kok em dilehke nanggon kebonan dhewean. Ngeri napa boten jajalare. Kene. Syariat sak daripun Kanjeng Nabi rawuh. Ngeri ora? Nek ngan jenengan ngono dobel mbah sekawan. Ha sing siji kuwi kowe. Mbah jenengan ora masalah. Lah muskil ngoten iku mawon.
Lah wis kira. Papa tok Mbah Budi. Ngapunten, Mbak. Bu. Niki nek ket niku koyo ngoten. Dadi ora entuk. Nggih. Begitu Kanjeng Nabi rawuh, dirubah syariat ingkang wonten luweh enteng. Wis turu bareng ya oleh, ning sing penting ora. Mek wae ana aturane Mbah Benasura warubak, ngoten kok, Jul. Ya wis. Turu bareng entuk, lunga bareng entuk, dodolan bareng entuk. Nggih. Tapi nuwun sewu nggih, Mbah. Nak jenengan pas haid ampun ngantos jenengan iku nuwun sewu nek ana wong nandar manakib aja jang apa aja gawe ingkung sing arek ge manakib ngoten nggih. Nggih. Umpama sesuk nandaran manakib arek ngekhol Syekh Abdul Qadir arek napa ngoten kok jenengan nandaran manakib sik het aja ngantek masak. Wis. Pokoke jenengan kudu ngaku. Sorry. Sorry, gek men. Ngono wae ngoten lho. Malahane. Dudu iki nek ora ngaji ora ngerti kok ngoten iki kok, Pak. Kadang-kadang cok ngawur kok ngoten iki. Pun. Kula terasaken nggih, Pak nggih. Gek jam bab niki mangke dugi jam pinten iki? Wah, aja ngono. Kae sing adoh kae jurang belik. Sing paling adoh budi. Kula lajengaken. Syariat Kanjeng Nabi rawuh luwe enteng. Biyen niku sadurunge Kanjeng Nabi rawuh wong nek oleh dosa langsung nuwun sewu, Pak. Niku dendane niku cash. Cashback, Pak. Dadi wong maksiat gak nganggo mata, motore sing diculek. Maksiat kok nganggo kuping, kupinge sing diketok. Maksiat kok nganggo tangan, tangane sing diketok. Jajal nek syariat kuwi kok saiki dilakokke saiki. Kira-kira wong kene iki entek ngoten lho, Mbah. Mlaku saka kene tekan Bandungan ngono wis bah. Wis putung ngabeh. Lah, niki mergo syariate Kanjeng Nabi dados enteng. Nggih. Cukup nganggo istighfar. Maksiat moto wong jenengane mripat iki nuwun sewu. Nek wong lanang niku pancen bener. Juzina habas syahawat minan nisa niki iso kaya kok diraupi muga-muga ilang. Wis. Ngoten iku to. Di syariat-syariat iku saya enteng saya andeng sebab Kanjeng Nabi niku ngrahmat. Nah. Wontenipun rahmatipun ngaten menika mboten namung dhateng menungso tapi nggih menika rahmatan lil alamin. Kabeh oleh rahmat Gusti Allah. Napa? Rahmat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ning rahmati ngeten iki. Kula ngantek malaikat rahmat mawon. Ngapunten, Mbah. Malaikat rahmat iki cok nyarengi Kanjeng Nabi. Cuma riyen nalika Kanjeng Nabi gerah niki kan nate dipun rawi malaikat Jibril, dipun mariki dipun rawi malaikat rahmat. Kula nate matur malaikat rahmat niki nuwun sewu malaikat sing gawa rahmati Gusti Allah dilebokke nang nggon omah. Jenengan remen mboten? Kanjeng Nabi gerah niku dipun rawuhi malaikat. Umpama kok jenengan gerah dirawuhi malaikat remen mboten, Pak? Kok ora iki piye to, Mbah? Sampeyan umpama lara kok dirawuhi malaikat remen mboten? Nas. Garek malaikate sapa dhisik ya Mbah ya. Malaikat Jibril alhamdulillah, malaikat Israel alhamdulillah.
Salatullah. Salatullah. Nun sewu kula tak ngombe dhisik. Ngapa to lho. Suwe-suwe ngelak. Alhamdulillah. Engko meneh ngaten ya. Malaikat rawuh tege jenengan alhamdulillah. Izoli alhamdulillah, tapi paling seneng nek dirawuhi malaikat rahmat. Ngapunten malaikat rahmat niki, saged rawuh kersa rawuh mlebet wonten panggenanipun panjenengan siji asalkan omah ki ora ana gambari segawon. Perisa segawon, Mbah? Asu-asu. Baung. Nek ana wong kok di omah ana gambari segawon, malaikat rahmat ra bakal mlebu. Mulane ana wong gaya omae kae gambar segawon terus tulisi asu gede menang rae. Padahal niku malaikat rahmat ra gelem mlebu. Nomor loro, malaikat rahmat boten badhe mlebet. Nuwun sewu, nek sing di omah iki kabuten ingkang kathah Mbah, kukune dawa-dawa. Ayo, tak don delok kukune dhewe-dhewe ta. Iki mboten, Pak. Aja kaya cah saiki malah digambari werna-werna niku lho, Pak. Nek kukune dawa-dawa niki nuwun sewu, malaikat rahmat boten badhe mlebet. Kalau kalau kayak mutan rin Mbah Kiai Ismail niki, kalau adik kalau ni kelak muna ageng Mas Jaidin niko, Jaidin niko ya gede, tapi kukunya do wang germuni nganti on santer, perasa mana buah mah, kenal sih. Kalau kayak mutan, niko muna ageng, wes dua bocok, wes dua anak, bapak tu saya nganti kau ngoten, siapa yang kau rawani? Oh cuman kok kau ngono mau ngajak beat anak ikon bengat berawani, ya. Bu. Sampe anake mudhe ben dereng. Ora gelem ngono. Wah nek ki nek ora beati ngeri, Mbak. Sesuk njur sapa sing arek mate kae karo awake dhewe. Alah nek mimit kok biasa-biasa ora nganggo beat ki mbel kedes nek kelingan. Nek kelingan umpama mati rong sasi telung sasi, lek nangis ketoke kaya tenanin, anggrono wong layat lupute makku ya ning ngapura sing ngokoe kan niki rong dina telung dina gedene seminggu, opone kok wis nang Jakarta lali. Tapi nek jenengan putrane kok gelem tore kok bakdo salat ngirim Fatihah. Yakin niki. Mulane saiki lak sing senengan bapak-bapak jenengan, ibu-ibu jenengan sing wis sedo. Anjenengan garek sesuk arek seneng kaya bapak mbokne apa ora? Seneng mboten, Bu? Kepengin kaya mbokne bapakne apa ora? Nggih. Yo sing arek mati kae sapa? Sing ajeng mati kae sinten? Anake sing ndi? Oh, kon bengat ora mangkat-mangkat to. Iya, ora dikon-dikon. Boh, ya Allah ya Karim. Bon, Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, dados niku. Malaikat rahmat ra bakal mlebu nang nggon omahe wong. Nek omah kuwi ora tau ge maca selawat, ora tau ge maca kalimat syarifah. Mulane nek ana muludan ngeten iki kok jenengan dijatah engko bengi nang nggon giliranmu aja ditolak. Cok wonten to? Engko giliranmu ya, wah di ngapura aku ora iso. Aja imun-imun. Tenang, jatah teko wis pokoke jatah. Rasa mikir panganan, rasa mikir suguhan. Oh, suguhan iki rasa sing rasa apik-apik, sing penting pokoke enak karo akeh. Ya Allah ya. Sebeting enak karo pun beres-beres.
Ora apa sepenting enak karo ya Allah. Insyaallah kagem ngucap kalimat syarifah. Cobi nek jenengan orang undang berjanjian ndak ono wong maca salat antasyamsun an tabadrun antanurun fau antai jumeneng sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad wasallam asyraqal badrun minul ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah marhaban ya Nuh marhaban jadal marhaban sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatuba liman kana ta'dibu sallallahu alaihi wasallam wa ya tamarami wa marma hadirillahu ma qabrul karim sholati wa taslim Allahumma sholli salim bapak. Alhamdulillah. Bu, nek ora ki marhabanan ora digawe apa jenengane yang kose terus arek Bali. Oleh nggih. Mangkisi. Selangu yo, ora apa-apa. Es, alhamdulillah, omah digawe maca selawat. Kalau terasakan gebagi, sedikit mele. Pon, terus mengerti datang kanjeng Nabi yang dipun lahir niki, wes ora sah. Nganggut dalil-dalil kejenah berguduk koyong eten niki. Ngantek pun ngendikake sapa wonge mulyake karo wiyasan dalam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam cetok mai fil jannah sok bareng-bareng mlebu swarga ya mestine le mengeti nek jaman nuwun sewu ya werna-werna versine wong versi niki lak wadah niku lak werna-werna nek intine padha alek nganggo apa-apa iso muludan nuwun sewu janji ora marem wonten Pak muludan niki kula nate teng Kalimantan wonten Batu Licin niki muludan niku sing suge-suge niku wangger muludan ngetokke wit siji tebok digawe napa niku digawe godhong pirang-pirang godhong niku 20.000 Pak nggih pancep-pancep kuwi niku wangger buta teng mriku glek rampung marhabanan didum ora rebutan pas marhaban iku dibedoli saka siji kula barang nggih melu bedol kula beto wangsul
sing gadah niku Pak Kiai, di rumah masih ada Pak Kiai ngono. Alhamdulillah. Wakire kula nggo sak klekem semanten iki, Pak. Teseh teng griya. Iki napa mulyati. Versine werna-werna. Ana sing nang kene muludan nek teng mriki saka tanggal 1 tekan tanggal 12. Ana sing giliran, ana sing muludan, ra marem nek ra ngundang kiai, ora marem nek ra nganggo pengajian, akhire pengajian. Ngoten niku. Mboten apa-apa, sing penting kan isine. Ning wadah niku ya penting, aja dingarke muni wadah kok ora penting. Mengerti karo Kanjeng Nabi ya diwadahi sing apik, kaya ngene iki muludan, isi ya penting, wadah ya. Aja nek muni wadah ra penting niki lak nuwun sewu. Umpama jenengan dikei wedang strup. Pondemek ente digeguyu, Pak. Ya Allah, ya Karim. Ora-ora wis iki wadahi ono. Umpama nuwun sewu, jenengan ngunjuk putih ngeter iku to lah segar ngeter iki. Pon, bener enak. Tapi nek wadahi ra menarik kan mboten enak. Wedang kopi, wah kopine kopi asu seger. Wah, wangi, jos utawa es jeruk. Nocor saiki boba, es boba niku lho, Pak. Enake wae njomak kaya susu wes, werna-werna sing menang weteng arake mulek-mulek niku lho. Lha niku nuwun sewu. Enake kaya ngono, isine enak, ning nek wadahe kok le ngombe nganggo pispot ngono kira-kira piye, Pak? Padahal enak lho. Ayo sampean to glegek ngene kira-kira piye jan. Mulut jangan dikatakan wadah niku ora penting. Ya iki muludan iki wadahe kaya ngeten iki. Ana diwacake Quran, mata yasara alal Quran, mata yasara ala kisasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan werna-werna. Mulut jangan dikatakan kok muni muludan kala sebuti wadahe. Ono tapi tetap penting wadah. Nek ora penting ya tak contohke ngombe wedang setrup ning ling ngombe nganggo. Ndak ra kelingan nek. Masyaallah. Wis, ngatur iki bagi kula monggo sareng-sareng sing penting pokoke kita niat hormat dateng Kanjeng Nabi. Wis, dongeng niki nek diceritake wadah sangat Kanjeng Nabi. Pun tak ringkes akhiripun Kanjeng Nabi yuswane swidak 3 tahun. Njur Kanjeng Nabi sedo. Njur wis. Ya. Piye Bu? Le. Mbok pari nem tuku cowek. Kurang marem ngundang. Ya Allah, ya Karim. Pun ngebung ini ngantar ini. Kanjeng Nabi Yuswa swidak 3 tahun lajeng si. Sak sampuri pun sedo. Mboten namung cekap langsung pun sedo ngeten tok. Tapi kita emut nek Kanjeng Nabi niku gadah warisan, Kanjeng Nabi niki gadah tilaran, Kanjeng Nabi niku tilaranipun kathah, salah setunggalipun tilaran Kanjeng Nabi anggenipun ngendika taraktukum alal mahajjati wat tariqatil baida. Aku ninggalke karo kowe kabeh, tak tinggalke rong perkara, siji mahajjah, loro tariqa. Mahajjah niku syariat, syariat niku napa? Ya kuwi kanggo ngesahke wong ibadah. Wong tarekah ra cukup tarekah tok nek ra nganggo syariat, syariat ra nganggo tarekah kurang mantep. Jenengan mboten kenging, aku kan wis melu bengat Mas Yasin, aku kan murid Mbah Barudin, aku murid Mbah Mail, wis nang kono sesuk arek nyeneng anune Mbah Mail. Nek ya nek nguyu kudu cewek. Orang jero ora apa-apa wong wis tareka ora kena syariat kudu di wong Kanjeng Nabi le ninggali niki kalih siji syariat. Nomor loro Kanjeng Nabi
ninggalke. Wat thariqatil baida. Thariqah sing murni, cetha asal usule. Ora waton, jenengan dereke thariqah ngapunten ingkang kathah dadi guru ngantek 47. Kula gadah cathetane. Cuma sampean tak kon nemplekke ora gelem. Kula duwe catetan mulai jenengan BAT kali sinten. Minggah pun dubugi bayar kasih Mbah Sidik si Mbah Kiai Nawawi. Minggah dubugi Syekh Khatib Sambas gadah. Mulai nek jenengan takon iku tareka sapa? Kuwi wacanan dewi. Ki bener, Pak. Mantep. Kula saged nerangi mbiyen kula tareka nderek bapak kula, nderek Mbah Kiai Halwani. Kula nderek BAT Mursyid, nderek Mbah Kiai Ismail. Derek beat bagi Khalwani, gada sarat ceto. Budil man, kok orang kok abal-abalan boten. Agomo kok ngarang, boten iso. Lah, thariqah til baido. Kulo remen jenengan dadi wong ahli thariqah. Matur kilo ba. Pun sing mantep, dongane mandi mandi. Wong thariqah niku ajar, awake diajar qanaah. Nggih boten, Mbak. Ora gampang muring. Wes kabeh-kabe dibalekke nyang Allah. Ning ya kudu usaha. Ra kena kok sampean kok ora usaha kok ujug-ujug ya Allah. Wis penting wong kula wis tareka monggo jenengan nek rezeki karo ora sak arepe. Ra kena. Niku dudu makome jenengan. Pokoke kudu usaha. Nggih to, Pak? Yo nang alas, yo dodol kuban, yo nang pasar, yo adol. Oh, yo adol-adol omah apa? Tek rampung ngoten niku mawon. Pun ngoten nggih Pak nggih. Es tinggalan kalih niki syariat kare thariqah sing mantep digawa. Nggih to, Pak? Thariqah napa zikiripun kita sami. Zikir jahar nebus dosa lahir batin nderek Gusti Syekh Abdul nebus dosa salatullah ala toha sholatullah terus ke ora mbah mbok parinem tuku kurang marah. Ya Allah pun ngaten mawon mugi-mugi wonten manfaatipun nggih bagi sedaya kalepatan nyuwun pamunten tilaranipun Kanjeng Nabi monggo dipun estu nggih dipun beto siji mahajah loro thariqah lah niki ingkang dipun asto muga-muga saged nyelametke donya akhiratipun semanten kata lepatipun nyuwun pamunten ingkang kathah kita akhiri donga Mbah Kiai بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awalina al-akhirina wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kuli ashabi Rasulillahi ajma'in.
hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan zakirin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Allah wa lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Ya farijal ham wa ya kashfal karbi mujibat da'watil mutar rahmanad dunya wal akhirah. Anta tarhamuna ya Allah, anta tarhamuna rahmatan tughnina biha amman siwak. Allahumma ja'alna min kulli ma ahammana wa karrabana min amri dunyana wa min amri akhiratina farajan wa mahraja. Warzuqna min hasulana tasib. Waghfir dhunubana ya Allah, waghfir dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma anfa'na bima'alamtana wa'alimna ma yangfa'una. Allahumma anfa'na bima'alamtana wa'alimna ma yangfa'una. Allahumma tubina min kulli asir fa inna taysira kulli asir alayki yasir wal yusra afiyata fi dunyana akhirah. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bishiril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.